kok kandhane. Wong aku tidak tarik wangi nyoba ke Pak Mramangan. Berarti Pak Kumra itu gara-gara duit kok sampai tanam. Iya. Matur nuwun ya. Awake dhewe dadi keluarga maling gitu. Nah, ya nek kene aja tukaran. Kak, wong awake dhewe tugase ya guru paring tetungga, paring panglipur. Ndongakno marang Mas Nganten, Mbak Nganten. Iki menika Mas Nganten menika opo? Alah, kaya sok-sok roh tenan. Mas. Kaya pinter-pinter roh. Ngantene iki lho. Lah ya paring asma sinten nganten lanang. Mas Lanang lan Mbak Wedok. Sing digawe sapa? Pak E. Ya sapa Pak? Lah ya Pak E nganten. Wo. Lah ya nganten lanang sapa? Anake Pak E. Lah Pak E sapa? Pak Nganten. Kowe ora tau dicipok gendruwo kowe. Ngawur iki dene jenenge paring asma sinten? Mas Nganten paring asma nggih menika sapa Bu? Menika Mas Ardi. Ingkang estri nggih menika Mbak Kiki iki nek cilik nek gedhe Kokok. Iki ngawur. Kiki panggilane Kiki. Ririn. Kiki, Ririn. Kiki. Wani entekku enakku pek. Oh iya. Ririn apa iki? Ririn. Oh. Ayo. Pengen tahu saya butuh kabeh ya. Botok iki. Ririn kok iki Iki lho, Pak. Iki. Ririn. Iki tanggane kok kowe enggak ngomong Ririn nek pengen dipotong Pak Tukino kowe. ora iso wis lunas kok. Iki to Pak Tukino. Lah aku nek urung oleh. Lah kok tak nyuri truk to. Lah aku melak sapa? Kowe melok sapa? Ngaku karon Pak Banu halo, Met. Kowe tanggal apa 22 bengi 00. Lah kowe sing nelpon sapa? Kene. Ya ampun, kowe punya sapa? Pak Tukino. Kene seket-seket Pak. Walau ngono kok seniman kok bingung. Lah kok ndang medhun blakonu malih ruwine. Mangi wulan gak yo akeh kowe karo aku kok. Jenenge ra seniman, jenenge aku ngemis. Ini weteng. Kok kebangetan men menika kok Menika Mbak Ririn. Mbak Kiki. Bener ya? Iki bener aku kowe, Men. Ya wis ndongakno ngono. Nggih, Mbak Kiki kali Mas Adi mugi-mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Alah disusung wis Ya saolah. Aja sampai pisah. Atas Kiki. Muga-muga ndonga kok sakinah mawaddah warahmah. Mugi kowe paling ngerti sakinah mawaddah warahmah karo Sakinah ya keluarga bahagia gitu. Jawab artinya. ndongakno ya sing lain daripada yang lain. Lah kowe ndongampi kanggo nganten. Mas Nganten, Mbak Nganten kula dongake mugi bilang gadang putra. Sing penting awet aja pegatan. Lah kok enteng kowe dino. Putra iki kudu enteng-entengan kok. Ya maksudnya ndonga iki sing randut dawa ben gampang kabul. Oh, aku ngaku ndonga ora karo kanggo keluarga kowe ora kabul kok, Pak. Maksudnya kowe iki ning kene iki dadi apa ngono lho? Dadi lan lho, Pak. Bocah iki gak paham. Kowe iki ditekakno karo Pak Sultan to. Lah ya kok ndekno lho. Lah ya maksudnya kowe dadi iso apa? Dari sapa kok? Wangen ngomong mbek komet iki. Angel ya rasa gara. Hindari repot tapi apa ngandani Repot ya titik kok tolong ora. Rasa kok. kowe aku ya. Nanti Kono nang pasar Tumbang. oh, Satu kono es. ada apa? Es Gramason. Iki gak obat suka to. Ya ben duduk susmu. Emosi. Geger-geger ya aku. Donga sing dawa sing penak. Ya ya ndak. Donga kagem kemanten kekalih pokoke diparingi awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken laningan-inen. Ugi kagem masyarakat mriki nggih Bu, nggih Pak. Mugi-mugi tansah pinaringono sehat. Panenane melimpah. Rezekine berkah. Saged budal ning gone Mekah Madinah Allahumma. Kanggo masyarakat kene apa dongamu kowe? Nggih. Apa ning nggih tok kowe? Terus kudu kabeh. Yo mesti nganten nganten iki lho, nganten iki lho, nganten. Ten, Apa le? bengi iki kowe aja berbuat ya, Ten. Lho, piye nganten ora oleh berbuat iki piye wis sah. Ojo. Wis halal thayyiban. Iya, tapi kan iki jek masa-masa pandemi.
Nah, pandemi kok pandemi iki jadi iki weden to piye? lah iya. Pandemi. Nak menggunakan protokol kesehatan kayak ijek nganggo cuci tangan, pakai masker, Iya. karo sing jenenge jaga jarak. Ya, Ya kuwi kudu dinggo. tinggo yo ora masalah kok. Masalah yo apa? Pertama, Hah, cuci tangan. wajib. Mas sapa yo? Mas Adi, Nah, Mas Adi nak ape awor karonan Mbak Irin, Mbak Kiki, Irin. Kiki. ini. Ya wis Ririn karo Kiki. Lho, cuci. Iki nomor Ririn, Mbak. Mas Adi, kare Mbak Irin, Nggih, cuci tangan. cuci tangan. Nah, ya toh, malam pertama lagi. Ah. Cuci tangan, berarti terus nganggo masker. Mosok wis cuci tangan kok terus nganggo masker yo Protokol kesehatan. Misalnya ke Mas Adi. Yo, Aku Mbak Kiki misalnya. Wis apa no? sing ketiga, Yang ketiga apa? jaga jarak. Jaga jarak. Ya terus kenapa jaga Yo itu jaga jarak. Gak oleh cedak. Oh no. Ya terus tuh piye? Oh, nganggo coro. Carane piye? Carane Misalnya kowe Mas Adi, aku sing lanang. aku Mbak Ririn. Ya. Kok aku meteng. Aku meteng. Ora iki perumpamaan. Aku Mbak Ririn ya. Ya, sing ape ngeten ibadah to. Aku ora badak. Benci. Penyokot sitomu lho kok. Ya, kowe dolanan sih nang kandang. Ning kamar, nganter ning kandang piye? Kamar ngantes nanyar ning kamar. Ya, ngejak kandang. Ora ning kandange kok. Iya. Sabar ini. Ya, ya. Berarti terus nyem praktis. Ayo toh Mas. Mas. Besok Mbak Riri ini kayak sapi bengan. Menang sih kena. Nganten nanyar iki lagi hot-hot ning kandang. Yo, hot tapi kan ya Terus haus darah. Ojo Mas Adi, ojo. Wong nganten mbok bandem blakon iki enak enak ya. lah sing lanang bareng kok. Ya wes tak rek. Kerja. Siapa? Siapa? Kerja. Lambene kok tataan. Ayo, aja coba iki. Iki bojoku perampok lah jadi. Lagi lawan ya. Ya lawan kok mendhebrok. Lawan ki ya halus, mbek bojone ki sing halus, cara Solo, Jawa Tengah. Ya ndodroke sing apik no. Trok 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 tekek. Cah piye iki nganten lanang teko nganten wedok siap. Kowe ndodrokem trok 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 Tekek. trok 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 Tekek. tekek tok tok belum amblek ngono. Ya sing halus tok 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 sayang. Dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ayang. Istriku. Lawange cetak tutup kok iso mlebu mburi sih. Oh, nganten aja kok biayaan. Nah. Dalno, ayo. Tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang. Kowe kok kaya roh boyo ae kowe. Aku ki Ririn bojoan. Kaya roh boyo ora klengak kok. Badanku kamarku kok digoni sapi ya. Sapi ngelentak kenyomu wis. Aku ki bojo Ririn, aku ki Ririn. Lah kok mulane maca sing ayu lho. Lah iki kurang ayu piye? Iya wae. Malah kok lari dulu. Lah piye to Ririn? Coba. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Apa ngopiak kowe? Lah piye to? Ora saya jadi kubur. Enggak usah, baleni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya oke ya Aci. Oh, lawan telek. Mas Haji. Mas Haji sayang. Sayangku. Apa Mas Haji? Mas Haji. Aku sayang kamu sayang. Kenapa sayang? Ayo badanan. Kantor aja kok ngabu batang kono. Sikatan lho tuh. Coba yang ini aja. Nah, pokoknya saya kok parah men Mas. Tekon ndi rasane? Dan bulan kondang ya sehari 3 kali. Paling tidak sampai turunlah sikatan. Iki dhek wis tak nggo sikat BC. Lah makane kuwi
kok mampu sapi ceng gitu. Nek dong ngono ki jenenge malam pertama. Mas Adi kalian Mbak Ririn jangan lupa sebagai umat Islam tetap gunakanlah berdoa sebelum kumpul bojo. Betul. Ono ben gak dicampuri dengan nafsu setan. Dungane piye? Dungane enek syarate. Mlangkah sikil tengen nek bojo wis nang dhuwur bayang, mlangkah sikil tengen bismillahirrahmanirrahim tengen sik. Bisa. Bar kuwi Terus ditututi kene alhamdulillah. sikil. Nek wis adep-adepan bojo kok bisa. Ojo langsung. Dan terus piye? Subhanallah. Ganti puji. Dan ben piye nek subhanallah? Mensyukuri nikmat Allah. Mengagumi ciptaan. Dan terus bareng kuwi mau apa? Bareng kuwi yasinan ping 7 karo kulhu ping 28 karo ditambah Al-Fatihah ping 900. Insyaallah berhasil. Nek gak keturun. Karena yasin ping 7 ya wis pituk. Ngene kaya kesuwen kok tunggu ya cekak aos sementing iki ndonga bismillah sekawitan kuwi cukup. Sing penting sabar. Sabar. Contoh kaya keluargaku. Ora tahu aku nek cilike tek tukaran mbek bojo gak tahu men. Mosok Insyaallah ora tahu. Perkara aku selalu nurut apa dawuh para yai, para pinisepuh. rambutnya model-model ini serang arah, kowe iki jelas ora sabar. Loh, aku ki wonge sabar-sabare wong lho. Bojoku gak tau tukaran mbek aku. Kok aku ngeri model wajah terbokong tok iki penting emosi. Sing sapa bokong tok? Oh, emosi iya ta lah. Iki bokong. Iki ora bokong. Lah iki apa? Iki lemak jenuh. So bokong. Ya ora no, Dik. Bisa dites. Iki orang arah nek jenenge emosi ra tau. Tenan tak tes. Monggo. Tak ceritani. Piye? Aku nang kebun binatang. Iya, Enek ketek ucul karo mbokane anake. Iya. Anake gitu mlaku ketabrak motor. Yes. Kira-kira pakane ketek muring-muring, Bro. Ya muring-muring to, Men. Keluarga tetep muring-muring anake ketabrak motor. Sabar. Ini kok ciri iso menjaga kesabaran wis cedak para yai. Lho, ya tetep muring-muring ketik. Piye to ceritamu lho piye to? Enek ketek cilik anake nyabrang ratan terus ditabrak motor. Pakane kira-kira muring-muring, Bro. Muring-muring tetep muring-muring. Sabar, iki apa cah? Kewan dah lho anake ketabrak tetep ae muring-muring. Sabar iso dijelasno. Lho tapi anake ketek tetep muring. Sabar, Tek, sabar. Bapaknya ketek iso ngejel iki. Aku udah pakai ketek asem iki kok. Kowe tetep muring-muring. Ora iso kene penjawab innallaha ma'asubirin. Wis bener apa artine? Bersatu kita teguh, bercerai kita. Ya, dadah. Bakal dituthuk yayi kene kowe. Oh, dalil kono malah kowe anu iki lho. Wong kang sabar bakal dikasih karo Gusti Allah kang mau kuwasa. Ya, ngono kan penak. Ngono. Kowe kok modele ngomongnya aku bodoh pakai ketek. Lah nyapa? Kowe tak takoki jajal. Ya. Misale iki ya, enek ketek lo wesu. Terus ning ngarep kuwi enek panganan roti karo gedang. Ketek melendi. Boleh gedang. Wah, ketua ketek apal itu. Selamat Pak Ketua Ketek ya, terima kasih ya. Wah, Pak Tukino nanggap petek. Wah, kok pisan ya. Lah kowe ngendowo kok ketek-ketek lu kondi omonganmu lho kok. Iki nggih enten omonge nggih enek lagune nek musike. Iya ya, Dik. Iya no, Kang. Sing di sing jel, Dik. Lah kuwi delok to, wonten pesinggen ayu-ayu kondang kalau kok delok iki telu ayu-ayu. Kuwi kira-kira mbok pilih ndi, Mas? Penyanyi ini saka Cina-Cina ya. Cina ndi? Yang seragam lah, api-api ya. Iya. Kayak Cina. Kowe apa? Kowe tau roh wong Cina ya? Lho, piye ta kowe? Tau kumpul Cina? Lah, aku suwi melok Cina. Berarti iso nek omongan Cina iso? Alah yo mbaut. Balik baut tuh. Misalnya kok kono tak siarno. Kowe sambutan kaya wong Cina. Oh iya ya. Aku kok kene. Kowe iya kowe kok kono. Wah, matur nuwun lho, Teh. Gak nyapa. Kok kene? Kowe apa nyerot penyanyine kowe. Lah iki lho jenenge. Terusno kowe nek pengen bengkok ning mantek kowe. Wis entek. Wis ora nek apa to. Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, langsung saja ini acara yang berikutnya sambutan dari teman saya yang saya datangkan dari Cina. Mari kita sambut, ini dia, ada Cak Komet Ming. Kayak Cina kakek utang model. Cina kok melakukan blulus. Cina bangkrut kita kayak begini. Cina tenan. Cina ki mlakune gagah ora.
Lah Cina tuwek. Cina bungkuk kuwi. Kok jelek Cina sehat? Sehat, Cina sehat. Cina grik-griken gimana? Kita sambut ini dia ada. Ngawur iki strong tenan ngawur. Aku golek koncone sapa nek kowe kesetrum. Tak kaplok pisan. Ojo nyetrum-nyetrum. Kita sambut ini dia ada Komet Mi. Seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua di tempat menenteng di kemaparan jiwa. Ada keras hati, ada tumpai, ada tipaka, ada sun, ada cino. Ini kok kono gawe penak untuk. Kok iso ngremeng dhewe iki lho. Kene ape sambutan kowe ngomong. Ya sambutan ngono kok emosi. Kong sifat saya. 我心得啥？我心说内容是我的，听说呢。 Oke, aku nerjemahno iso iki aku. Selamat malam. Paham aku. 我心说我心才有我老黑生，我心上我给我打醒来着。 Bapak Ibu sehat semua. 我心上。 Semoga bapak-bapak yang ada di sini diberikan kesehatan, keselamatan dan juga diberikan rezeki yang melimpah, diberikan keberkahan, diberikan suatu rezeki yang pokoknya membahagiakan buat panjenengan sedoyo. Dan juga buat Pak Tukino mudah-mudahan diberikan kesehatan, keselamatan, rezeki yang melimpah barokah. Lebih wong Cina nek saiki iso teko blas tekan. Ming koming. Inawa masuk piring nete dalil nete muring-muring ngono kae. Lha kowe bikin kesal sih. Kesal apa? Ini lho nyarno artis kita siarno kok ngono. Siarno tenanan. Kaya penyanyi ini. Disebut sing mana ya saya? Pokoke sing kira-kira pokoke semangat loh. Semangat kok ngono sih. Ya kene ini apik. Jo. Saya suaramu gede men iki apa ta? Udah aja cocok kok. Baik saudaraku semuanya yang sudah hadir malam yang sangat luar biasa. Kali ini Campur Sari Istana hadirkan buat Anda semua artis yang sangat istimewa, hadir dari daratan Jawa Tengah Cepu. Ada siapa dia? Artis yang satu ini cowok tentunya, bagaikan badak bercula satu yang mempunyai goyangan ekal-ekal yang sangat luar biasa. Kita sambut sama-sama. Ada Bajul babi. Orang tau dikotak babi kok kowe iki. Tapi kan wong penasaran sopo to kowe, yuk dulu. Sopo to kowe to ndase panek cuane. Apa ene yo artis kok kowe iki sing hot ngono lho kaya Sepati ya. Yo, Sepati Mas. anggo yo. Sing gedhi. Aduh. Yo ne ora ngono suarane sing gedhi. Yo. Kurang serak sithik. Yo. Kurang ngeten sithik. Yo, tambah ngeten. Yo, tambah ngeten. Bersama ngeten sithik. Yo, ngeten sithik gas. Kenapa, men? Metui kita. Kok iso mbrebet kabeh iki lho, masa ngadu ngono kok. Yo, kita panggil ada Dodo untuk Anda. Elek. Padune iki menyerang si dene iki to. Delok modelmu kudu grajah iki kok. Aku ngangai. Iya kok. Siji wong telu kontak. Ngono wis bar tak anu. Betul. Kita sambut ada Komet Ming. Bapak Ibu, Miko
Apa nek mayit dibotok dapat teman wong metu kok nganggo salah kata badar. Tenang. Nesu jere inawa masotirin. Bir semangat iki mul. Kurang cepet. Kurang anu ngerok sithik. Kurang nyopot. Anu Mas, kok nek anu terus nyopot kabeh ya Mas. Dintekno karek ndase tok, ya. Maksudnya langsung ngene keras. Yo, tepuk tangan ngene. Kita sambut ada Komet Ming. Anak-anak taman kanak-kanak. Sudah pernah makan telek lentong belum? Piye kok karepe piye? Oh, keras. Bareng. Dung. Kita sambut Komet Ming. Mayang ya. Oh, nganggo ini. Adrem. Sampai sange lah kandang. Wis jaluk piye to? Sing rock. Cuk. Lah, ini pateni. Lho kok sampe ditakal lagi ngene. Nganggo drum tok. Oh, nganggo drum Mas. Cuk. Yo, come on. Come on everybody yo. Come on. Ngene iki lho. Pak Dukino ewah mantu lanang jenenge Mas Adi ngantene wedok Ririn kowe keliru ya Ben iki kok asal ngerap sing genah to iso to pra to sing putrane niku Pak Dukino Mas Adi Mbak Ririn mantune lah iya lah kowe ngomong piye kowe jere Mas Adi ki mantune ngawur lho mantoke Bu piye Bu terus kompak bener aku kae Mas siap yo ayo saut-sautan ya aku yo karo Dukino yo come on yo Dukino kanggo sing duwe gawe muga-muga diparingi rezeki ingkang maling pabarokah yo amin kanggo nganten kekale muga-muga diberikan keselamatan kesehatan yo amin kanggo masyarakat kene muga-muga diberikan kesehatan keselamatan amin muga kabeh diparingi rezeki sing lancar amin kena rokok tenan lho berku tenan gawe donga aku ya amin lha aku gawe ukara sakmono kae kok amin lah kok kowe donga aku donga sing amin yo ora ngono Mas aku yo nyanyi kowe yo nyaut nyanyi ngono lho ya bisa ayo Mas Mas yo come on rokok kowe gitu iki lagu sing biyen karo kawat Jawa Jaya teko gelarno kloso ora ora iki mulane tak dono gelarno kloso aku sih ya weh nah paham ta yo come on Jaya teko gelarno kloso klosone pecah ganti terpal kosone bra terpal gue kerupuk kowe kuwi lah kosone bedah lagune ra ngono ya anyuh
piye? Klosone bedah, tambalen jadah. Tambalen jadah. Bisa? So, Siap? siap. Yo, come on, yo. Cayo sego. Tambalen jadah. Wah, iki malah ngawur. Tambal jadah. Iki tabel ini kok ngarep yo. Pisanan. Pisanan. Yo. Cayo sego. Gelarno kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadahe mambu. Digoreng. Jadahe mambu. Goreng garing. Goreng garing kon rokok kowe. Rokok kowe. Tak rawuh tenan lho gregetan. Rawuh wae. Lagune ra ngono. Ngono ya ora apa-apa. Kecacan. Dan dhewe. Piye lagi iki? Ora piye iki? Maksudnya ra ngono. Lah piye? Tangan tak uyoi. Tuwek nangis. Lah wong kowe greget nggih laku ora genah terus kowe. Jete mambu. Pakano asu. Asu. Asune rono lho. Rono. Maksudnya asune ning kene. Asune lha ya kowe. Wis aku. Ya ya iso. Pantan asu. Makan asu. Oke. Siap. Iso. Yo. Cayo sego. Pakano asu. Aku greget to kowe kok. Mbok balik. Ya kan dadi tamu. Opone daya teko pakano asu ya kowe. Itu dari tamu. Laku sing gagah. Tamune Bapa Tukino. Yo, Teko dek. tamune sing wong gede-gede. Wong wibawa. Iya. Pejabat. Mas. Asune teko. Ada aku. Kesal. Semuanya sak kowe. Nyanyi ra tau bener. Ya lho. Nang artise kok. Sing sapa? Sing api-api kuwi. Sing tengah iki mau. Sing tengah. Coba ya. Sing tengah. Jack Sadurwa, baik hadirin supaya berbahagia masyarakat Jenggolo yang terhormat. Langsung saja tampilin artis cantik yang berikut ini bro. Ada siapa dia? Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 7 km persegi. Muncrat enggak? Gak apa-apa talangnya rusak. Besar talangnya. Ada siapa dia kalau bukan si cantik? Iya. Suwi. Wabi. Allahu Akbar. Cilure pembuat telengkim. Dina. Cangkeme keseliu. Eldina Alex Istana Campur Sari. zaman Sarukan abe Reni Mugensi. Sarukan Reni Mugensi. Aja terus Mbak. Nah aku ora apa-apa nek sampean aja ngene lho, Mas. Gak. Nah aku enggak apa-apa. Sampai di rumah Mbak Dik, kene nek sing obah. Di Wah, kuwi Terus aja kok parokno aku coba ngomong ngene aja lho ya. sikil kiwo kok. iya tapi kok mobilnya kok Sikil tengah. Sikil anu. sikilem piro to? Telu. Siro. Sing to umume Meh, wong telu iki. wong urip nyuwun sewu wong normal ki umume sikile loro. Sikilmu piro? Telu. Endi? Siji. Loro. Telu. Lorone ki lho endi? Sing ngrasakno aku. Maksudnya ngene lho, Mbak. Nggih. Sampean nyanyi dadi India iki ya India. Iya. Lah aku ki lho bagian apa mosok mung delok tok. Wong loro sing nomor terus apa? Setan. Nah. Berarti ora aku tok. Piye? Iki bareng yo. Oh, iki keempat. Iki demit. Iki demit. Sapa ra kowe? Sapa? Iki bose dhewe. Pak, potong 50. Undre ra kono. Lah sapa? Pak Tukino. Ayo coba kalau kau nyanyi iya ya.
Piye mau nadane, Mbak? Tumpasai Yumusturae tung senegane ya sapene kae api tumirangil jakena sotae ya karuae kuce hotae ya karuae kuce hotae Kowe pacaran jarane teko. terus aku numpak mas Terus sampean numpak aku. Rasa nyanyi sendiri iso numpakin. Ayo Mbak tumpah ya. Oh, buat mana? ayo Basara Kenapa tuh? Asam urat ya? biasanya aku kalau sempat sini Terakhir, aku digendong loh Gue saya wis ra kena tangguh. ya syukur amin Amin. Monggo biar cengerti. Iya, ya Diparingi Allah. lagu salat sengipun sesarengan kali istana campur sari. Alhamdulillah kok duet tuh ya kok duet terus kayak gini kan ya ya Oke. Lagune saking kidul Dewa Tresno. Oke, cocok nih. Kowe kenapa to, Men? Kowe kenapa? kenapa kok kayaknya kan rongkrong Direktur ini dari ngetes Yuk kita sambut. Monggo. oke kalian istana sampai sing nyanyi ngono ki sing ngemik iki terus Siap, aku. sing iki aduh Istirahat sih. Wis ya sing kita awake tuh Iya. tangane bar sakit. Bar dicokot anake. oke deh istana ada Dewa Tresno hai Ada si cantik Erdina Alagyo. Sesarangan kali campur saat istana. Wase. wong sedangan kula ngendeni apa Tresno nganti karo
Jenengan tadi duetnya India. Nggih. Sing ki mau? Dewa Tresno. Masa kowe umi tok iki mau? Enggak, eta umi tapi Kita umi asline. aku kan batin. Batin ya, batin metu ya iki mau. Nyatane iki metu. Aku kok iku kesel tapi mah. Sampean kesel. Makanya minum yang ada gambar badannya. Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Peluru, Pak. Sampun pulang? Oh, malih no. Oh, malih. Duit nek. Mata sih. Nah, salat jenenge niki menawi Jam 12 matur sembah. Mas iki bapak sinten iki Mas? Pak Indra. Pak Indra. Pak Indra. Pak Indra anak jenenge. Nah, cocok dituruti, Dok. Cocok langsung mawon jam 12. Sambu walas. Pak Indra. Mumpung enek dagelane ya. Asli ya, asli. Iya, asli. Asli iki asli. Asli ya. Asli tenan mboten? Iya. Mari bajumu biru iki biru. Asli. Weku. Jadi kanggo ayah. Ayah piye? Ayah itu harusnya. Itu loh. Apa? Lihat toh. Kenapa? Keuangannya ya? Loh, kan cet iki. Sebelum Mbak Dewar. Mbak Nom, Mbak Wek, aja terima Mbak Wek, Mbak ini. Iku lho, digowo Mbak Nom duwe aja lho. Pengenane nyuwun sewu, Mbak. Enek dagelan, ya toh, nggowo duit 1 terus dikono penyanyi nih. Sesuai penyanyi utangin brendeli. Ya Allah. Utangin put. Istana Campur Sari dados. Asik. Salah tangan saya di sana ya. Senajan tilas tak enteni rondone. Sayang wis duwe bojo. Menangis aku wis kadung tresno. Rasane ati. Oke, baca kodok buat di sana. Aku ya kesel. Aku ya tak kesel. Aduh. Piye rasane? Rasane piye? Aduh. Apa aku hancur ya, Bang. Lah mari tanggungku ning kono diunggoni to. Lah aku terus nggondi. Lah terus aku pel nggo tengah, nggo kene to. Wawe ya. Ya wis karo sing ono. Karo sapa? Karo sing ndi? Sing ndi? Kowe karo sing anyar model ngono kok. Lupakan diriku. Ora, aku tetep bisa ya terus mbek mama. Mama apa? Ya sampun ya sayang. Kowe iki kan tau gegeran ae mbok ya sing rukun.
Menuduh Lah kene ngono yo ngajak ora susah gegeran. Iki lho Dah, nyenom Dah. Heeh. Sajae ket mau sedara apa durung? Alhamdulillah sampun Pak Tukino luar biasa. Luar biasa. Pasukatane banyu mili. Heeh. Tapi nggih tasih luwe rasane. Saya luwe. Nggih. Wah, tak golekno panganan wong Pak Tukino iki jantenan iki enak panganan iki. Oh. Walah. Wah, iki iso mareki. Nah, Mangan sito 3 minggu ra lesu. gedange Pak Tukino. Gedenge Pak Tukino iki. Iya. Ya nek butuh kino. Maksudnya iki suguhane gedange Lah nggih maksud kula nggih gedang ngeten iki lho. Lah iya, kowe doyan mangan apa ora? Doyan Pak. Tak wenehi. Nggih Prono. Doyan. Kowe lesu. Lesu lho. Durung anu. Burung sempat. Oh, enek carane nek pengen mangan iki enek carane. Wis duwe aku kok. Nganggo cara. Lho nek kudu lho, wong nang ngene iki yo tetep awak dhewe tuku sih. Ki ono carane. Carane pripun, Pak? Carane tak hitung dhisik. Oh ngoten. Kok nek tiba M berarti mangan. Oh. Apa ben adile kayak kene. Iya, tetep delok ngene. Ya. Nah, pokoke anggere tiba M berarti mangan. Oke, nggih siap. Ayo. Ini Nggih. pokoke anggere tiba M Mangan. Wis hafal. ABC ya. Ya. Tak hitungi ya. Ini pokoknya anggere tiba M Mangan. Siap. siap ya. Nggih. A B C D E F G H I J K L M. Enak pokoknya. Ayo cedhak omahe dhewe. Wayah M. Maya mangan. Lho kok tiba bosok. Lah kita kudu adine wong. Ya aku. Kena dhewe gawe acara dhewe, kena dhewe. Muga-muga bosone. Bosok neh ya apa kapekino bosok. Mangan ya mangan. Enek gedang ijo. Lah, Tapi iki wi. jangan ijo. Cocok iki, Pak. Eling angger tiba M mesti Mangan. Kula Pak, kula. Oh iya. Ayo ganti M. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Mangan. Iku M mangan. Mangan nek kita rukun. Rukun. Mangan gedangnya Pak Tukino. Wah, cukup sita lho, Dah. Ya ya. Makan apa? Ayo. Enak yo. Enak. Oh, enak. Ganti M ya. Minum Pak, minum ya. Kowe yang pengen? Yo, lesu kok. Iya, Itu enak, enak Pak. Kowe pengen ya? Pokoknya yang tiba M Mangan. A B C D E F G H I J K L M. Mangan. Tapi kok Pak gedangnya lowo ki Pak. Kuwi enak. Sing iki gedang ijo ki enak ta. Sing enggak kenal. Lho ki Pak. Lowo ki kan tandakno Pak. Ngono iki enak ta? Kuwi enak. Terus Pak, terus Pak. Terus kowe man. Enak, kowe gak bontekno. Tandakno lho kita kuwi teh. Wong kowe enak ngono angger tiba. Enak mangan. Kowe pengen? Iya no. Hitung enak. Hitungi Pak. A B C D E F G H I J K L M. Gedangnya Pak Tukino. Ya enak juga siji-siji lho, Dah. Ya, Gedang enak. enak gedangnya Pak Tukino kok yo. Gedangnya Oh, tuwek tenan. tuwek tenan kok Pak Tukino. Anjlok M yo mangan. Ya, enak to yo. Wah, Oh, lagi ya. gedangnya tuwek. Nenek coklat kan Oh, enak. Yo, oh yo. Kowe pengen mangan? Iya. Itu kene yo. Iya no, Pak. A B C D E F G H I J K L M. Mangan. Mangan. Mangan meh. Enak gedangnya. Mateng, Pak. Mateng. Oh, enak gedangnya. Mateng gedang kecel. Si. Piye, piye? Aku sing hitung. Ya, ya. Sing hitung aku ae. Monggo, monggo. Aku gak MM. Sing itu kowe. Ya wis, wis. Hitung aku ae. Ya, nek kita kok. Kok kene, Dok. Kowe kene. Ya, ben. Nah. Oh, cilik kade. Pokoknya aku tiba M mangan. M mangan. Ya. A B C D E F G H I J K L M. Mangan. Aku yang belajar kok. Pikir dah. Gedangnya Pak Tukino. Enak. Gawe Pak Tukino. Aku nang tengah, aku nang tengah. Ya kowe mek gedang kok gak iso. Aku kecel. Oh, wayahe lho nek tiba M mangan. Kowe ning tengah. Ini dihitungi. Wis sing hitung. Lah iya. Ya. Aku gum M. Aku tiba M A B C
G H I J K L M. Mangan. Iki orane pembodohan apa? Orane pembodohan bicu-bicuan lho. Disekseni wong sak gambar lho. Disekseni wong sak gambar lho. Sak gambar. Orane penipuan, mangan penipuan. M yo mangan. Aku gak. Mangan. Ngene. Iya. M. Iki elekan tau. Ora hitungan iku. Ora hitungan. Ngomong elekan. Ora hitungan. Jenenge ra rukun kok. PM. Ora hitungan. Oh, dagelan kok nesung. Ya nggih, ngono senane nyapa lho kok. Gara-gara mangan kok. M ping 7 je. Tapi kan dia bijuk hitungane apa hitungane padha wae. Itu ya sing ada lho A B C D E F G H I J K L M. Loh, mangan. Wah, itu Pak. Aduh, piye kok. Ya wis kae sing mbok senengi kae ditanjake sing kidul. Nah, M ora kemana? takoni M ora. M ora. Tambahan M. Mana gak M tak M iki. Apa ya? Ditanjake Wonten bersama campur dari istana wonten V. Hana. Love you. Bapak Ibu nyuwun sewu menika contoh tari bolot nggih. Monggo. Tari bari. Blua. Cakane. Mangan. Piro? M ku iki. Ngawur ya. Bu, cukup. Mbak Fiana apa kabarnya? Jangan coba kuil-kuil ngono. Ini kering. Mangan deh kok. Cakane. Apa kata? Oh. Aku juga gerak. Monggo kita iki monggo. Saya didengar. Monggo. Perawan nggih, atas. Karena jenengan teng mriki spesial dangdut, maka mungkin ada permintaan yang khusus dangdut. Oh Ibu iya, yang monggo. apa Bu dangdute? Oh, nggih. Iki sing nonton iki lho. Apa, Mat? Jalan apa, Mat? Heh? Jalan apa? Bapak iki jolone yo tepung kanji, terus tepung cokro, tepung terigu, gula abang 2 kilo. Enggak. Coba saya nawarkan ya. Mbak, selamat malam. Malam lah, sing ayu-ayu lho. Kira-kira cak komen sama saya cocok ngapa mboten? Cocok ngapa mboten? Sing muni mboten ora cocok dhek ngesir aku. Kira-kira permintaan lagunya apa ini buat yang muda-muda? Oh, Apa sayang-sayange? Piye to kok malah ditawane sing digawe loro. Patukino kula dereng, Mas. Kok kula dereng iki Maksudnya dereng nyuwun lagu napa ngoten lho. Kersane lagu napa Patukino? Mas nganten, Mbak nganten, mbok menawi wonten masa wis turu. Rong. Nika lho, Mas Adi tasih. Ayo dikasih. Oh, tepung kanji. Pak Tukina yang mana? Yang tadi duduk di sini ya? Nggih. Monggo lah Pak, terima le Pak. Komet ngerti Apa? Pak Komet ngerti. Ngerti. Yang mana? Pak Tukina yang mana? Cak Komet. Biasanya aku kangen. Kira apa kan gendeng ngutang kuno M. SNM itu lho kok. Maksudnya males lho mate. Menika Pak Tukino. Yang mana? Sing di. Nah nika. Sing di. Ndi. Tidak kita gampang kok iso. Ayo ndi. Ndi sing piye? Kang Sing ora. yang di. Ndi. Di deh. Apa dijim iki lho. Lu ora jelas to. Iki cek ragu. Sok dulu. Oh lah teng mriku. Ini kalau mepet ya, Mbak. Pak Tukino, kok ampun mepet-mepet, Pak? Lah nyapa?
bareng nemplek. Spesial buat Pak Tukino dan semua yang sudah hadir. Yuk. Juragan Sengon Pak Tukino. Juragan Sengon. Iya bos Sengon. Oh. Ini anak singo. Sengon kok singo? Sengon dudu singo. Sengon itu Singo nyelatek cengkelmu kuwi. kok malah emosi. Kok kira bilang bos ada. Lah wong jenenge kleru Sengon. Iya, iya. STC ngongon diwaca singo. Bro berarti enak ya. Ora kudu M kok. Kok seneng khusus banget.
biasa. Terima kasih banyak mas-masnya.